iki lho Virgo ganti black white ya. Marang engko ono maneh lur tak sepilno maneh abu-abu putih. Ya, iki aku nggarap apa iki? Aku masak yeste iki mulai telat gak ngetrap. Ya, black white lho ya. Mari nek abu-abu putih, mari black white. Ini kan item-item. Tetep ordernya tetep tapi motifnya beda ya, variasinya beda. Wis yo ngene ya tak sepilno tipis-tipis ae. Iki sih jam istirahat arek-arek rame iki ya. Jam istirahat iki arek-arek rame iki lho garapanku, garapanku akeh. Wis yo ngene ya. Wis yo ngono ae garapane. Mari item-item saiki item putih. Makasih lur udah nonton. Assalamualaikum.